semesta, Zat yang maha sempurna, tak ada yang menandinginya. Awali kebaikan dengan bismillah, serahkan semua pada Allah semata. Akhiri ucaplah alhamdulillah, segala puji hanya milik Allah. Awali kebaikan dengan bismillah, serahkan semua pada Allah semata. Akhiri ucaplah alhamdulillah, segala puji hanya milik Allah. Saya terima nikah Muhammad dari berarti saya harapkan kami tersebut dibayar benar. Awali kebaikan dengan bismillah, serahkan semua pada Allah semata. Akhiri ucaplah alhamdulillah, segala puji hanya milik Allah. Awali kebaikan dengan bismillah, serahkan semua pada Allah semata. Akhiri ucaplah alhamdulillah, segala puji hanya milik Allah. Awali kebaikan dengan bismillah, serahkan semua pada Allah semata. Akhiri ucaplah لو كان بيننا الحبيب لدنا القاسي والقريب من طيبة قبل المغيب طالبا قرب الحبيب. لو كان بيننا الحبيب لدنا القاسي والقريب من طيبة قبل المغيب طالبا قرب الحبيب. بقربه النفس تطيب فتدعو الله فيجيب. أنوار طه لا تغيب، بلغنا لقاء يا مجيب. فردتك روحي الحبيب محمد مكرم الغريب. بقربك الروح تطيب يا رحمة يا حبيبي يا محمد، يا طبيبي يا ممجد. أنت ذو الفضل المؤيد، جل من صلى عليك. يا حبيبي يا محمد، يا طبيبي يا ممجد. أنت ذو الفضل Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
sore. Kaki menika upacara sapanang ing tumuli badhe kawulaken. Ing sepisan ing semangat tur mantuko. Bapak lumadening titelaksana ing kaping kalih niki wedhare sabda pangandikan inaryo pasrah saking calon keluarga besar injih saking keluarga agung Bapak Walingin sakeluarga ingkang dalem wonten ing Girirupa Sukoharjo Ngagri Sleman. Bapak wonten hati coreng ketiga meniji atur pambagya ngiras pates ing semangke atur tanggap sabda pangampi saking keluarga calon kadang desa. Panjenengan semangke wontenipun rezeki pasrahing Upakarti kinarya ngaturaken sartais ing kinarya simbolising pasrah panampi nginjang menika. Bapak wonten hati coreng kaping sawan injih hati coro pamungkas. Kali menika wonten sanipun Sang Dewa Dilengga Bapak Sang Ibu itu kawula hormati sumangga wontenipun hati coro Upakarti sah panampi Upakarti saha calon pisan pinanten kakung kita purwakani kanthi manungku puja nyuwun dhumateng asalipun Gusti Agung Allah Subhanahu wa taala. Sepados semangke lampahan hati coro menika sekali sing sami kula lulus rahayu sumodha ing tebun sedhi. Yen menika wonten palenggahan piyambak-piyambak semoga kita purwakani kanthi rasa basmalah kawula dherekaken. Sematur Pasalipun tumapak wonten hati coreng kaping kalih injih atur pangandikan kinarya pasrah Upakarti menawi calon kisah pinanten kakung saking keluarga calon kadang desa. Ing menika kasuwun dhumateng ing pados hormat dihormatan ing pareng nampa rogo saking corong dhumatengipun ing masalah mati Bapak Purboyo. Di bareng sampai pertengahan ini semakin terus aku tampilkan. Sesuatu kembali saja hidup semua. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun awit paling budal saking kadang kula sepuh ingkang bersa adicara ing Indang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kandhani para pepundhen binisku sesepuh aji sepuh ingkang lebur pamawas buntasing pitutur ingkang kadhapeteni Bapak Ibu ingkang saputra mulya saha para kadang mugi ingkang satu lopesna. Monggo langkung prayogi mangaturaken puja puji astuti wonten ngasanipun Gusti ingkang Mugi Ngaroso ingkang sampun mbéyaken sinugraha dhateng kula lan panjenengan saengga ing wekdal menika kula lan panjenengan tansah panaringan kawijengan kasehatan saengga kepareng matempal wonten kami menika kanthi kawontenan sihat walafiat. Sholawat salam tansah kita aturaken dhateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tuantu sih luwihipun sapaat ing dinten yaumil akhir. Mungasalipun saestu kawula namun minangka duta atur saking kadang kulaning Bapak Walingin Tuwin Ibu Sugiem
saking Giri Rupo RT Gangsal RW 2 kali Sukoharjo Ngabit Sini pindah sowan wonten ing dalem menika papan menika ngaturaken taklam taklim kanthi atur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur dumateng panjenenganipun para pepundhen saha sepuh langkung-langkung wonten ngasalipun panjenenganipun Bapak Joko Mulyadi Persib kalah Ibu Rusmina Saklongso mugi sedaya katentreman sae karahayun tansah ngayomi panjenenganipun awit sepirasanipun Gusti ingkang murdi gesang. Munggah salajengipun saestu kula suwun kairing dhateng Brayat Agung. Namung bilih menika boten saged sedaya nderek suwan bilih amargi aturan saking protokol Covid pramila sedaya saged sedheripun kadaripun sepuh sae kadaripun aneh saged maklum kami menyesuaikan kawanan. Salajengipun posing gati estunipun Bapak kami Bapak Palimin kaliyan Ibu Sugiem sowan nganti nggih putra kakungipun ingkang asus bilih Dimas utawi Mas Ria Haryanto ingkang sampun kapijenggah menika pramila suwanipun noniji namung nuntasaken menapa ing dados rendakipun nalika dinten kapengker noniji nyuwun putra kakungipun dipun dhawuhaken dhateng putra putrinipun Bapak Joko Mulyadi ingkang asma Bunduk Roro Utari. Kanthi menika mugi panjenenganipun Bapak Joko Mulyadi ketingalipun sampun siap-siap wingati pramila saking kadangkulaning Bapak Palimin tansah ngaturaken ageng kami ingkang tanpa tepung. Salajengipun Bapak Palimin ugi sagedipun namung ngaturaken angsal-angsal ingkang boten perlu kapiji setunggal menika namung kangge katakan anggenipun kekadangan utawi pisanan panjenenganipun Bapak Joko Mulyadi kaliyan Abdi Mas Bapak Palimin mugi saged kestantun insamangke anggenipun pisanan langkung-langkung anggenipun mangke penggayatan putra kakungipun kalih putrinipun Bapak Joko Mulyadi kestantun dumugi kakeninen khususipun saged pamangke dados keluarga Ibu Sakinah Mawaddah Warahmah Allahumma amin langkung-langkung tinggal pinaringan momongan kestantun ing sedayanipun. Mengarsanipun suwan kula bilih mangke tak sampunipun para ing acara menika kula boten saged nuntasaken piwahan ingkang dipun asmakaken dhateng Bapak Joko Mulyadi ugi amargi aturan Covid pramila kawula namung rombongan nyuwun pamit wangsul dhateng sowan-sowanipun piyambak mugi panuwunipun wangsul kanthi wilujeng ing sadangunipun. Mugi
atur kula ditatakan semanten wonten itu saya atur kula nyuwun pangapunten kula pungkasi atur kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumanten orang sesepuh menapa kene kasuhaken pantes pinundi-pundi. Dumanten saliyane Prabu Kakung Sumawu Putri pinanggung Brayat Agung kamanggihan calon akan pisan ingkang pantes singkasih. Dumanten akan kula redo akan kula mudul. Dumanten kula akan program pertama proses bisa. Kebareng kula sawetara pengasan Gusti Mampun anggen Gusti ingkang kapermen lawan pangandikan karena kula piniji Kadang kula taruna menginjih Dimas Joko Mulyadi Sekarang Ine ngaturaken mudhari gondo babaling sedya kados ingkang minangka puranane agung kepareng langkung nggih sumangga Gusti ndherekaken manung puja astana puji astuti kunjuk dumateng saudara Gusti Karyopo Wiji awit sedaya semua kalih tansah karuntaken dumateng kita sedaya saenggo wonten ing titik kalungan menika maksudipun keparingaken manunggal kanthi raos katentreman minayungan sih rahayu wilujeng. Sangaring Prabu Kakung Sumawu Putri Bagyo Mulya madyaning pepanggihan dinten injang punika Dimas Joko Mulyadi sekalian sedaya margya sutami wahosini ngentas pitulus yoganipun pawestri tengah sesingipun Utari Dewi sarjana komunikasi ingkang sampun sedaya kadhawuhaken kaliyan Mas Bagus Kriya Karyanto sarjana komputer yoga kakungipun saking panjenenganipun Bapa Walimin dalah Ibu Sidian ingkang tidal wonten ing Pura Suharjo Atlet Sleman. Bukan di rumah selalu ini kasih sedaya kados ingkang perlu pelajaraken wonten ing asani sedaya. Senadyan to handi sedaya sampun hanamene kagem sedaya lan sampun sinau ing pinto boten Jawa. Nuniji kadang kula Dimas Joko Mulyadi Nabi Dharmani Sepuh ingkang samangke sedya andhapaken putra putrinipun kula bali Dimas Nimas Dewi kaliyan yoganipun Bapa Walimin sekalian ing samangke kersa nika sedaya paring puja asta puji astuti dumateng Tuhan Joko Guru samangke badhe kaleksanan panci enjing punika ugi ing panajab tumapaking Joko Guru ing samangke saking Purwomadya Dipun tansah manggih kawilujengan nirgaya niring sami. Sumpanipun kadang kula kawula Dimas Joko Mulyadi sekalian. Wonten wilaning penggalih dumateng sangyaning Prabu Kakung Sumawu Putri inanggung para sepuh miwah
Rakyat Agung pamubyo calon kakang pisan. Mawantu-wantu paring pujasto puji astuti dumateng calon pinanganten seribit samangke anggenyo badhe lelumban wonten madyaning Brayang Agung samangke kansa mangke atur kula Bagyo Mulya Siboto Wajibipun Basuki Nakastuti Wajibipun ingkang kinasih. Ing salajengipun perlu aturaken wonten ugi kaleksanan panjenengan menika pulinji awit sih pambiyantunipun Kolokatan mitra pangan linangkung sedaya warga RT Sritak setunggal mriki ingkang menika enggo pilih atur panjenengan sedaya menika boten saged kawas kanthi tata lair Dimas Joko Mulyanti namun nyemanggaken kunjung dumateng asuhan Gusti ingkang karya lupa mugi sehat dalam Gusti pikantuk lintu ingkang matikal saking asuhan Gusti ingkang maha mirah. Kadang lo kaliwan Dimas Joko Mulyanti kira-kira seserepan milah kirani suto-suto ingkang menika ipun pilih anggenipun nanti rawuh jenandika sedaya pinanggih kirang tanggap kanggo milah buku sedaya menika kabekta saking kawontenan ingkang punika kersa andika sedaya anggepiraken sih samudra angsana. Ing salajengipun menanggapi atur pasrah calon pinanganten kampung perlu kulaturaken mugi dumateng Bapak Purboyo minangka cimbuk saking kakang calon pisan ingkang simping pangurmatan ing pilih sedaya atur andika kala sampun boten ingkang kangge maneh atur salam taklimipun saking bapak sekalian tumandung dumateng kadang kula Dimas Joko Mulyanti sekalian sampun kula tampi kanthi suka bombone Kodene atur pasrah calon pinanganten kampung Pulinji Mas Bagus Ria Karyanto Sarjana Komputer Mirah paringipun Sarono Upokarti minangka janipun salahirabi kanthi minangka syukur maring manah iki saking kula tampi. Ing salajengipun perlu kuaturaken wonten ing mriki pilih tumapaing jatuh piring samangke badhe dipun laksanaken dinten injing menika ugi kirang langkung kabeh sampun manungsa ingkang menika sripanipun kadang kula Dimas Joko Mulyanti sekalian tumanduk andika sedaya sandyanipun para rawuh katur sumawon kinipun Brayang Agung calon kakang pisan wonten kembali paring pujasto puji astuti mugi tumapaking ucapan guru saking para wadya usahanipun pinanggih Bagyo Mulya kawilujengan wiwasihan ing salajengipun aturanipun ingkang pungkasan injih menika sapanipurane hati saha menika badhe ngersakaken kunjung kawula saking kadang kula Dimas Joko Mulyanti sekalian namun saged andharaken sugeng kunjung
wilujeng wonten ing ati wilujeng diri dalemipun piyambak-piyambak lan saged pinanggih sedaya keluarga kanthi tentrem lan isih rahayu wilujeng. Saking rawuh kados sawetara kaliyan Bagyo Mulya kados kamun semanten atur kula kinongkos wis sampun Iwah Rubus Mambungil Wicara saking Dinas Joko Mulya sekalian anampi pasaing calon pinanganten Imbun pilih ingkang ngatur wonten langsung di Gusti pinanggih Kyai Sutrono dumateng penggalihipun di Gusti sedaya menika cukup seserapan kawula kirane subuh sita saenggo marang ingkang seperti ingkang punika kersa menika sedaya angluberaken tumadaing pangarsani Pasamawa sirap sekanten ngadosaken kula wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Wassalatu wassalamu ala rasulillah ala nabiyyina Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. La haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Wonten pangsalipun para sesepuh bini sepuh ingkang kasabaken ingkang satu kehormatan wonten para salipun para pangkat praja sarta negari ingkang satu kehormatan ugi saya dihormati Panjenenganipun Bapak Joko Mulyadi Saklawangsa ingkang kehormati calon pisan. Panjenenganipun Bapak Malikin Upi Saklawangsa ingkang kehormati calon pengantin berdua yang berbahagia, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Saderengipun adicara majelis abdi nikah kapiritan semoga lan rumiyin nujuaken rasul kita wonten rasa dalam Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing dalam menika kita sedaya tasih kaparingan rahmatan, kenikmatan taufik sedayaipun sehingga kita saged makumpal wonten ing dalemipun Bapak Joko Mulyadi sampun paring restu saha pasasanipun pilih panjenenganipun badhe andhapaken putra putrinipun ing samangke. Salawat dan salam mugi kunjung dumateng junjungan kita Nabi Abu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita aturaken muga syafaatipun gede menika ngantos wonten ing yaumul qiyamah amin ya rabbal alamin. Sajenipun kula saking kantor pusat agama Kecamatan Sedayu mugi dawuh panunipun Bapak Joko Mulyadi ingkang Penandiri andharaken bicara prastawa nikah wonten ing enjang siang menika ingkang tugas kawula inggih panitia reksa nyaket selawasi wontenipun prastawa nikah samangke. Kagem demenipun wekdal semoga dicara pados ampun nikah menika kita aliti kanthi maos basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Salajengipun badhe kaaturaken panitia reksa ing pilih samangke wonten data-data ingkang boten kaliyan kasunyatan kita sun atur presipun dumateng Bapak Wali Bapak Joko Mulyadi calon kemanten sekalian ugi Bapak saksi kekalih khususipun lan dumateng para rawuh para lenggah sedaya umumipun.
Ditawiti pilih wonten ing dinten menika dinten Ahad sedaya kaping 26 bulan Juli kali dosa. Kirang langkung tabuh sedoso wonten ing perumahan si Sedayu Perwe blok di 66 RT Sewidak Setunggal Pereng-Wetan Arborjo Sedayu Bantul badhe salah setunggalipun prastawa nikah ingkang calon suami inggih menika Ria Karyanto. Tempat tanggalipun wonten ing Bengkalis 23 Maret 1995. Aku tahu pas saya terima nikahnya, aku pernah gini, aku kan juga anaknya. Tempat dan tanggal lahirnya di Bengkalis 23 Oktober 1995. Warga negara Indonesia, agama Islam, pekerjaan swasta, pendidikan terakhir yaitu sarjana, yang bertempat tinggal di Giri Ruko RT 05 RW 32 Sukoharjo, Ngaglik, Sleman. Bahwa Mas Ria Karyanto ini adalah putra dari Bapak Walimin dan Ibu Sugil yang bertempat tinggal di Giri Ruko juga. Setelah sebelum nikah, Mas Ria Karyanto masih terjaga calon istri yaitu Mbak Utari Dewi. Tempat dan tanggalnya di Bantul 4 Maret 1994. Tempat dan tanggalnya warga negara Indonesia, agama Islam, pekerjaan karyawan swasta, pendidikan terakhir yaitu sarjana, yang bertempat tinggal di perumahan Sedayu Perwe blok D 66 RT 61 Arborjo Sedayu Bantul. Bahwa Mbak Utari Dewi ini adalah putra putri dari Bapak Joko Mulyadi dengan Ibu Rosmina yang bertempat tinggal di perumahan Sedayu Permai juga. Status sebelum nikah Mbak Utari Dewi masih perawan. Wali nikah yaitu wali nasab, hubungannya dengan calon mempelai wanita adalah ayah kandung yang bernama Bapak Joko Mulyadi bin Bapak Kasan Isnadi. Tempat dan tanggal lahirnya di Kulon Progo 25 Mei 1963. Warga negara Indonesia, agama Islam, pekerjaan karyawan swasta, bertempat tinggal di perumahan Sedayu Perwe blok D nomor 66 RT 61 Arborjo Sedayu Bantul. Selanjutnya mas kawin yaitu berupa seperangkat alat sholat dan perhiasan emas 9 gram dibayar tunai. Kemudian untuk saksi-saksi bahwa semuanya yang hadir dan duduk di tempat ini adalah semua menjadi saksi, dan untuk mewakili tanda tangan adalah 2 orang. Satu adalah Bapak Surani yang bertempat tinggal di Giri Ruko RT 05 RW 32 Sukoharjo, Ngaglik, Sleman. Yang kedua yaitu Bapak Suwito Hartono yang kelahirannya di Sleman juga tanggal 9 bulan Juli 1957. Pekerjaan pensiunan yang bertempat tinggal di perumahan Sedayu Perwe blok D 63 RT 61 Perwetan Arborjo Sedayu Bantul. Demikian pemeriksaan ulang. Apabila masih ada kekurangan kekhilafan, apabila kami menulis atau mencatat, kami mohon untuk dikoreksi seluruhnya.
Badan Bapak para ibu para sedaya rahimakumullah kita sama-sama nyuwun Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi pelaksanaan ucapan Bapak Mas Ria Karyanto saged lancar. Wonten anggen para para paring kanten sanipun kali masuk Al-Qur'an. Ananging saderipun badhe kawasaken ayat-ayat Al-Qur'an jangan panik kasih ijab doa sareng penandalan perkasihan. Menawi Mas Al-Qur'an semoga Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون صدق الله العظيم. بقراءة المرضى الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. لا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد فيا أيها الحاضرون والحاضرات رحمكم الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم تزوجوا النساء فإنه يأتينكم بالمال. وقال أيضا أحل النكاح وحرم الشباب. وقال أيضا النكاح سنتي ومن رغب عن سنتي وليس مني. وكما قال
قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم آخر أقول قولي هذا واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Coba dulu Pak. Keyakinan kita kanthi maos sadaya kabeh kita kepada Rasulullah. Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi sadaqai. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Usikum wa nafsi bitaqwallah wa sabbitika ala ma amara Allah bihi min insanin bi ma'rufin aw taslihin bi ihsan. Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Ria Karyanto. Ya, Saya menikahkan dan saya kawinkan anak perempuan saya, nama Utari Dewi, untuk saudara Ria Karyanto dengan mas kawin seperangkat alat sholat dan perhiasan emas 9 gram dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Utari Dewi anak perempuan dari Bapak Joko Mulyadi untuk diri saya Ria Karyanto dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. This special day, our hearts full of pleasure, a day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us, and with one voice let's all say Barakallah. Joy to heart for each other, together worshiping Allah, seeking His pleasure. We pray that He will fill your life with happiness and blessings, and grant you kids to make your heart filled with laughter. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us, and with one voice let's all say Barakallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa وسلم على رسول الله. الله تب علينا، الله يرضى عنا، الله يهدي خطانا على سنة نبينا. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us, and with one voice let's all say, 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 Barakallah lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma. يا نبي السلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا